Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ayuhan nabiyyu. Ayuhan nabiyyu. Warahmatullahi Warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Assalamu alayka. Assalamu alayka. Ya qurrata a'yunina. Ya qurrata a'yunina. Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Muhammadin sallallahu alaihi Wa wasallam. ala alihi Wa ala alihi wa ashabihi wa ashabihi ajma'in. ajma'in. Assalamu alayki Assalamu alayki. ya Fatimah Az-Zahra Ya Fatimah Az-Zahra. bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alayki Assalamu alayki. ya Ummal Hasan Ya Ummul Hasan. radhiyallahu an. Radhiyallahu an. Assalamu alayki Assalamu alayki. ya Ummal Husain Ya Ummul Husain. radhiyallahu an. Radhiyallahu an. Assalamu alayka Assalamu alayka. ya Aba Zahra. Ya Aba Zahra. Assalamu alayka Assalamu ya alayka. Sayyidina Ali bin Abi Thalib Ya Sayyidina Ali bin Abi Thalib. karramallahu wajha. Karamallahu wajhah. Assalamu alaikum Assalamu alaykum. ayuhan nabiyyu Ayuhan nabiyyu. wa rahmatullahi Wa wa rahmatullahi barakatuh. wa barakatuh. Assalamu alaikum Assalamu ya alaykum. waliyallah Ya waliyallah. min masyarikil ardi Min masyarikil ila ardi magharibiha. ila magharibiha. Assalamu alaikum Assalamu ya alaykum. ahlal kubur Ya ahlal minal qubur. muslimin Minal wal muslimin. muslimat Wal min muslimat. masyarikil ardi Min masyarikil ila ardi magharibiha. ila magharibiha. Assalamu alayna Assalamu wa alayna ala ibadillahi sholihin. wa ala ibadillahi sholihin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Waj'alni min ibadika sholihin. Amin. Amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala nafa'ana bihi wa bi ulumihi amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatul hadiyatu wal ishruna utawi dawuh ingkang kaping 21. An Aliyin radhiyallahu an wa karramallahu wajha. Cinarita saking Sayyidina Ali karramallahu wajha. Kun ana sira. Kun ana sira indallahi mungguh Gusti Allah. Khairan nasi ing saapi-apike iku saapi-apike manungsa. Jadi kata Sayyidina Ali, jadilah kalian itu
di hadapan Allah Subhanahu wa taala sebagai orang yang terbaik. Jadi terbaik menurut Gusti Allah. Wa kullan ana sira indan nafsi mungguwe awake sira syarrun nas iku saelek-eleke manungsa. Jadi jadilah kita ini menurut diri sendiri itu adalah orang yang paling buruk di antara manusia yang lain. Tadi lek mung kowe Gusti Allah dadi wong sing paling apik, tapi lek kanggone awake dhewe awake iki termasuk wong sing paling elek. Lek kula jenengan sedaya mengikuti dawuh ini, saya yakin, saya jamin tidak akan menjadi orang yang sombong, orang yang takabur. Karena apa? Ya karena apa yang menungso elek di antara manusia. Jadi kebaikan kita ini sebenarnya hanya karena Allah. Kita sholat karena Allah, puasa karena Allah, sedekah karena Allah, umroh karena Allah, haji juga karena Allah. Jadi kalau sudah karena Allah, bukan karena manusia. Tapi masih banyak manusia ini melakukan ibadah itu karena manusia. Orang beribadah karena manusia, ini kata Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk syirkul asghar, syirik sing cilik. Apa? Syirik sing menyekutukan Allah tapi tingkatannya paling kecil. Ketoke wong iku ibadah, tapi hakikate wong iku oleh ibadah ora krana Gusti Allah. Contoh, awakmu sregep sembahyang krana maratuwa. Wis mbiyen maratuwa. Dereng. Utawa calon maratuwa, utawa calon istri. Itu semua termasuk syirkul asghar, syirik yang kecil. Geser. Geser. Jangan tuh. Apa kabar? Baik, alhamdulillah. Jos. Orang yang mengikuti dawuh Sayyidina Ali, kun indallah khairun nas, jadilah menurut Allah itu kamu sebaik-baik manusia, dan jadilah kamu itu menurut diri kamu sendiri adalah orang yang paling buruk di antara manusia. Ini bisa membawa sikap kita selalu tawadhu di hadapan siapapun. Anda asor ono di ngarepe juragan. Jadi kita anda asor itu dengan siapapun. Bahkan walaupun kelihatan orang itu gembel, awake dhewe kudu tetap bersikap andap asor. Krana napa? Krana niku wae. Krana awake rumangsa, iya ketoke wong iku kaya gembel. Tapi lek Gusti Allah ngresakno wong iku dadi wong apik, ayo siapa yang paling baik? Nah, kan berarti apian dia.
Betul. Jadi dengan kita bersikap seperti itu, kita tidak akan menjadi orang yang sombong. Wadzalika hale kaya mengkono tinutur dawuh Sayyidina Ali, kun indallah khairon nas wa kun indan nafsi syarron nas. Sejalan dengan kama qala Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu. Qaddasallahu sirrah. Ya apa katanya Sayyidina Syekh Abdul Qadir? Idza laqita ahadan minan nasi ra'aital fadlalah. Apabila kita bertemu dengan seseorang di antara manusia, itu hewan. Di antara manusia. Sapa sing manungsa dia wawahan itu niki kepanggih dengan siapapun. Maka yang harus kita lihat pertama kali adalah apa? Al-fadlalah. Keutamaan dia. Ya. Fahri ketemu Maulana. Lu Maulana. Wudu. Fahri ketemu Fajar. Fahri ketemu Fajar, jangan melihat Fajar itu Fajar itu opo klambine ora tau rapi. Irunge pesek pisan misalkan. Jangan melihat itu. Lihatlah, pandanglah orang yang kau jumpai itu sebagai orang yang memiliki kelebihan, mempunyai keutamaan. Apa utamanya? Oh, tenan rek Fajar iki lek maca manaqib masyaallah. Misalkan. Lah sedangkan aku iso apa aku dibanding dengan Fajar. Loh, ngono lho. Sehingga kita ini akan merasa selalu di bawah di antara sesama manusia. Lah lek awake dhewe wis gak rumangsa ndekne sor, otomatis awake dhewe rumangsa jumawa niku napa? Tinggi hati. Tinggi hati itu adalah sombong. Dikongkon ngene ora tandang lak iki kudu gaweanku iki gaweane iku lho. Dile-dile koncone dile. Lho iki biasane Fahri sing bagian ngono-ngono iku. Itu namanya membuat memandang orang lain kecil. Lho niku sing ndak boleh. Itu yang akan menyebabkan kita ini menjadi orang yang takabur. Padahal kita mestinya menjadi orang yang paling baik di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa taqulu lan ngucap sira. Nah, jadi kalau kita itu bertemu dengan orang, kata Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu, maka kita mengucapkan asa ayyakuna indallah khairan minni. Walaupun ketoke Bang Udin iki kaya ngono, mlakune kremas-kremes. Sapa ngerti justru Bang Udin ini menjadi orang yang terbaik di hadapan Allah Subhanahu. Jadi ojo didelok mlakune kok menclek. Iku namanya memandang orang yang dilihat adalah kekurangan. Lihatlah kelebihan dia. Lek padha ambil kanca, sapa wae wis. Masyaallah lek arek iki. Walaupun ketoke kaya ngono, glendem,
kaya ceri ngono glenteng. Lho kudu mesti bahwa justru dia itu adalah orang terbaik monggo Gusti Allah. Gitu. Ndelok wong liya kaya ndekne sore awake dhewe. Jangan. Kita harus tetap praktek ya napa? Praktek ya kon salaman ambek kancane. Berusaha kan rumangsa nek awake iki luwih elek. Dadi lek salam ndek kanca mas ambek kanca diambung tangane. Lho. Apa maneh kancane iku mung dianggep wah iki duwe keutamaan. Apa keutamane? Lek ngaji suarane enak. Lek maca rotib suarane enak. Ora kesusu, ora dredeg, ora napa salah, macane tenang, santai. Maca rotib kok ngono dang-mari. Lho ngono iku. Jadi seperti itulah. Jadi sesama teman itu salam itu harus kita ajar, belajar mulai sekarang. Belajar awake dhewe dadi wong paling elek, paling rendah. Mungguhe padha menungso, tapi lek mungguhe Gusti Allah justru akan berbalik. Orang yang merasa jelek di hadapan manusia yang lain justru kata Allah dialah orang yang aku senangi. Nah, awake dhewe kepengin disenengi Gusti Allah apa disenengi para manusia. Lek disenengi Gusti Allah, insya Allah kita yakin bakal juga disenangi oleh manusia. Tapi lek disenengi manusia, kurang tentu awake dhewe disenengi karo Gusti Allah. Karena apa? Karena kadang-kadang kalau kita itu disenengi karo padha manungsane awake dhewe terus nyambut gawe iki beribadah iki mung krana disenengi kuman, akhirnya ada rasa ujub, ono rasa mulai ibadah. Jadi jadikan Syekh Abdul Qadir, kok menawa silana ini justru lebih bagus daripada saya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Makanya lek salaman ambek lana diambung tangane. Lelek lana juga merasa dirinya juga tidak pantas untuk dicium tangannya. Ya rebutan, podo pingin ngono lho. Paham? Nah, coba salaman iki. Angki sana di. Ngono izin kan. Nah, ojo ditarik, awakmu justru juga ikut. Lho ngono. Lek ditarik berarti awakmu gak gelem merasa rendah lho. Wis ketok ngono iku. Nah, makane kun indallah khairun nas wa kun indan nafsi syarrun nas. Lek kepethuk ambek wong sing luwih sepuh misalkan. Kita bertemu dengan orang yang lebih tua umurnya. Bang Udin misalkan sama Fahri. Fahri umur berapa? Halo? Berapa? Lupa. Ya paling 15 atau 14. Hah? 13 lah, 13. Bang Udin umurnya 23. Hah? Oh tak nom-nom itu ya. Umurnya 27. Nah, awakmu urip ning donya dibanding karo Bang Udin suwe-suwe sapa? Suwe Bang Udin. Karena Bang Udin sudah 27 tahun. Lek cara akil baleke iku umur 9 tahun. Podo-podo 9 tahun, awakmu berarti ijih berapa? Lek 13.
petang tahun gampangane oleh nindake kewajiban-kewajiban yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah nek ukuran balik 15 ya durung balik kon niku. Nah, Bang Udin wis 17. Nek balike dhisik umure 9 tahun. Maksudnya iku lek umur 9 tahun wis duweni kepinginan nang wis iso mbedakno iki wong ayu, iki wong elek ngono. Pirang tahun ya? Hah? Betul ekor dijebuk songo. 18 tahun oleh ibadah nang Gusti Allah. Ya lha ngene aku kudu hormat karo Bang Udin, karena Bang Udin ini termasuk wong sing dipilih karo Gusti Allah uripe beribadah selama 18 tahun loh. Jadi kalau kita memandang seperti itu, lek awake dhewe niki nyawang tiyang lintu niku luwe api. Jadi lebih mempunyai keutamaan. Yang lebih tua pasti dia itu lebih banyak ibadah daripada kita. Sing nom-nom koyo ngene iki. Apa? Makane sate mambiat sing sepuh-sepuh iku sungkem. Karena awake dhewe rumangsa yen awake dhewe iki durung ana apa-apa. Itu loh. Terus kalau orang yang sudah tua bertemu dengan anak yang masih kecil, ya apa? Ayo, Bang Udin pada Fahri. Nah, Bang Udin menganggap Fahri, Fahri gurung balik, gurung duwe dosa. Berarti sing luwih apik Fahri timbangane aku, sing dosane luwih akeh. Lho, ngoten lho. Jadi kalau kita bisa berpikir seperti itu, insya Allah saya jamin akan menjadi orang yang tawadhu, andap, asor. Jadi melihat orang yang lebih kecil, lebih muda, cara dosane jelas, si agian sing luwih tua timbangane sing ijeh nom lho, ngono lho. Nah, krana luwih sithik dosane luwih sithik sing nom. Nek Gusti Allah ngersakno di sepuro dosane luwih gampang. Sing tuwek, sing umure akeh dosa. Oke, kaya awak ngeten iki. Sing wis umur 60, sing wis umur 70, iku dosane luar biasa. Nah, makanya kita niku dianjurno selalu beristighfar, jalur ngapura nang Gusti Allah. Wonten nggih para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Jadi lek kepethuk ambek sing luwih cilik kita anggap bahwa dia masih belum banyak dosa. Tapi lek peduk ambek wing sing luwih sepuh mesti dia itu lebih banyak ibadahnya daripada saya. Lho, ngoten lho. Makanya saya sungkem kali panjenengan. Lah kok sungkem ngono ae bingung. Berarti awakmu masih belum mengakui lek awakmu iku luwih elek timbangane wong liya. Ayo dibiasakan seperti itu. Lek awake dhewe sudah belajar mulai sekarang seperti itu, insyaallah gedhemu bakal dadi wong sing disenengi karo Gusti Allah. Tidak menutup kemungkinan nanti kamu jadi wali Gusti Allah. Dadi kekasih Gusti Allah. Lan dadi kekasih Gusti Allah. Terus seandainya kita ini sudah Islam kan kita ini, terus ketemu ambil wong kafir. Mentang-mentang wong kafir pun mesti rokok. Tidak boleh seperti itu. Islam mengajarkan kita ini harus
selalu berprasangka baik kepada siapapun, walaupun dia itu orang kafir. Nggih lek terus wong kafir iku mang terus mbek Gusti Allah dikai hidayah terus mlebu Islam mati. Gurung nglakoni sembahyang, dhek mati dalam keadaan membaca kalimat la ilaha illallah. Dakhalal jannah. Dan awake dhewe guru karuan dosa wis akeh. Makanya pedomik sapa wae kita harus selalu merasa. Jadi di sini menungso niki ana wong sing taat. Ana wong sing napa niku kafir. Nggih ya. Kafir itu berarti di luar Islam. Siapapun orangnya. Kemudian ada yang sugih. Ana wong sugih ya gelem tentu dia iku selamat. Nah kita sugih ku enak ta. Justru sugih niku besok pertanggungjawabannya lebih banyak timbangannya wong sing ora duwe. Ayo ini. Ya lek iso wele sugih tapi tetap ibadah. Salah wis sugih gak ibadah. Wis sugih eman-eman ora gelem ibadah. Kerja umroh mau, haji mau, boleh duit sing angel saiki. Alhamdulillah. Berarti belum mendapat panggilan saka Gusti Allah. Yang penting itu gini, kalau kita ketemu dengan siapapun harus kita merasa diri kita ini paling manusia paling jelek. Iso perasaan kowe. Artinya awake dhewe niki diposisikan sebagai orang terburuk. Siapa aku? Orang terburuk di dunia, bukan termiskin di dunia. Orang terburuk di dunia. Tapi ki angel ngoten niku Pak, ketoke gampang diomongno, gampang enak tapi ngelakoni menjadi orang yang merasa, bukan menjadi orang buruk, bukan merasa awake dhewe iki paling elek timbangane wong liya. Ambil arek cilik, arek cilik kurang duwe dosa. Dosane durung akeh. Ambil wong tuwa iku ibadahe luwih akeh. Awake dhewe apa mesti umure sing kencur kaya ngene lho. Ngoten lho. Jadi kalau kita bisa mempunyai sikap yang seperti itu, insyaallah kita niki termasuk dadi wong sing napa andhap asor tawadu. Wong sing tawadu iku wong sing disenengi karo Gusti Allah. Mugi-mugi kita sedaya kaliyan Allah dicatet dadi wong sing ahli tawadu. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Kesal tuh Jakarta injing wau ini pasti oleh satu terakan tamu nih Gusti Allah masih umroh niku lek boten dipanggil nggih boten saged. Terus umroh niku termasuk panggilan. Kalau kita ada kemauan untuk melakukan umroh, berarti panjenengan ada panggilan saking ngarsane Gusti Allah. Lho biayane lho mahal. Biayanya gak usah dipikir, wong iku sing ngatur Gusti Allah. Mugi-mugi kita sedaya saged nglampahi sedaya sing dados syariatipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin.
Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi fakirna wa fakir ahlana wa qarabati lana bidina, rabbi wa afikana wa wafikum lima tardadi qawlan wa filan karama warzuqil kulla halalan daima wa ahilla ya mulana. Rabbana asri lana kulla summa akir rabir bila mingal uyun rabbi anna rabbana kulla zuyun qabla anta dina rusulul manun wa salatullah itasal mustafa man ilal haqi da'ana wal wafa bi kitabin fi ilinasi sifa wa alal alil kirami syarafa wa sunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Wahdina biman hadayt wa ajina biman afayt wa tawallana fiman tawallayt wa barik lana fima a'tayt wa qina bi rahmatika syarra ma qadayt. Allahumma zidna ilman wa fahman ya kashifal mustagila. Allah inna a'udzubika min ilmin la yanfa' wa ilmin la yasha' wa amalin la yurfa' wa du'ain la yusma'. Allahumma rabbana hab lana min azwajina dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana fi Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma yassir umurana wa hassin maqasidana, khususan ziarah Makkah wal Madinah bi nabiyil karim Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ya benar. Sallallahu